Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangake nami kula Intan Permatasari, absenipun 18 saking kelas 12 gangsal. Kula badhe maos crita cekak kang irah-irahanipun Sing Maha Kuwasa wis pirsa. Nanging rikala semana polisi kanthi seneng celatu, "Ora bisa, kowe tetep nyolong jaran." Ewa semana polisi sida ora bisa mbuktekne ana ngendi lan kepriye carane aku nyolong jaran mau. Ning sing setemene pancen aku biyen suwe sisan. Aku nete nindakake kedura kan semestine aku kudu dihukum. Nanging biyen aku ora konangan, saenggak ora dihukum. Lah saiki aku tekan panggone kene iki sakjane ora ana gunane. Sik, aku goro. Aku janjane wis nate dikirim menyang Sebriak iki. Nanging mung sedhela banget. Kisah asale saka ngendi? Pitakone salah sijining Rapadina lawas. Saka Vladimir, keluargaku kabeh mangon ing kono. Jenengku Makar, wong-wong yen nyeluk aku Semyoich. Krungu tembung Vladimir Askonov dekere kalo takon. Kisanak Semyos, apa sampeyan mbok menawa ngerti sithik-sithik ngenai keluarga Askinov lan Vladimir? Apa isih padha urip? Oh, ngerti banget. Wangsulane keluargane Askinov wis berantakan ora karu-karuan. Sakbloke bapake diratapi hukum-hukuman selawas urip amarga konangan mateni saudara. Aksinov iku bajingan, padha ora karo awake dhewe kabeh iki. Lah sampeyan ki sapa Pak Tua? Karo dene gene ya sampeyan kok nganti kebarat tuk kene tenan. Askinov ora ngsulik kecap-kecap kejaba mung unjal amarga jero. Kepriye Pak Tua? Mekar ngambali pitakone nang Askinov mung ngucap, "Oh, ora apa-apa." Sabanjure dheweke bar pisah ora gelem guneman apa-apa meneh. Nanging kanca-kancane nyritakake marang pranyataan anyang mau kepriye nalar-nalare dene Askinov nganti tekan Sebriak iki. Kepriye sawijining sudengar dening embuh sapa pembunuhe, kang banjur nyelimpetake nganti wekasane Askinov dihukum iki. Dheweke nyawang Askinov ngapleki denging dhewe ora gelem sorah. Masya Allah iki aneh temenan aneh. Lah sing sampeyan saiki kok malah dadi tuwek banget tambah. Wong-wong liyane krungu ucapane Mekar menangka mau padha takon, "Gene ya Makar, aja sajak gumun banget ngono. Apa dheweke pancen wis kate kepuk lan karo Askinov?" Banjur yen nate aneh ngendi keputuke. Nanging Makar ora gelem mangsuli pitakon-pitakon mau kejaba muni aneh nggumunke dene kok kudu ketemu ing papan kene. Kepriye gawe gumun Aksionov batin. Apa kira-kira dheweke ngerti sapa satemene sing mateni saudara biyen kae? Mula Askinov banjur takon, "Kasinak Semyois, apa sampeyan mbok menawa nate krungu sing luwih cetha ngenani Rajapait mau? Lan apa sampeyan wis nate kepethuk karo aku sadurunge?" Nanging banjur arep apa saumpama ngerti utawa nate krungu? Wangsulane Mekar enteng. Donya iki kebak kabar angin, kebak isu karo dene kabeh mau keleksanane wis suwe banget. Saenggene aku wis lali apa kae nate krungu. Mbok menawa sampeyan nate krungu crita. Sapa satemene sing mateni saudagar mau? Pitakone Askinov. Makar Semyois mangsuli karo guyu. Nak semestine yen sampeyan glati ning jero tas mau. Saumpama wong liya sing ndelikake glati mau ing jero tas kasebut, ra ana paribasa sing unine maling iku ra ana, kejaba yen wis kecekel. Karo dene kepriye carane wong liya arep nyelipetake glati ing jerone tas sampeyan? Mengke tas mau lak nggo sampeyan bentalan turu. Nek ngono tenan mestine sampeyan rak nglilir ta? Nalika Askinov krungu tembung-tembung Makar mau dheweke dadi kin menawi mesti ya Makar kuwi kang mateni saudagar biyen kae. Gek kabeh kuwi mau ora liya amarga pokale bangsat Makar kuwi. Pangapundi kene kasepon marang Makar Semyois rasa-rasane koyo wis ora kena diamreh meneh.
sehingga dheweke kapengin banget males ukum, senajan uga nyadari menawa mengke dheweke bakal diperati Pakuman ing abot déning para penderek mau. Sing pengin mengeput Askinov budaya sembayak kasuk. Ewas semono atine ora bisa tentrem. Dina cendheke dheweke ora menyang panggone makan semis maneh kaya naripa dina lawas liyane. Lan sabanjure uga kabrabrasan ora nate guneman karo wong mau. 14an dina suwene kahanan panggah kaya menengka mau. Ing sawijining dina wayahe wis tengah wengi, Askinov mlaku-mlaku mrana mrene dumagane mruhi ana tron-tronan lemah kang metu saka ngisore papan kayu kang kanggo lumake turu pada naripadina. Askinov mendhek lan ngejrek-ngejrek kepingin nyupi apa werdine fenomena iku. Dumeke kantor makas semis, kerel-kerel metu saka sangisore papan kayu mau lan weton kaget jebul nalika nyurupi Askinov jebul ana kono. Askinov dhewe karepe arep etok-etok ora eruh lan nadya rusak lakune liwati markas samyos tanpa nglatakake nasuhe mau. Cepet makar nyandak tangane karo nyeritake menawa dheweke gawe trata kanthi nrusuk lemahe. Saben wongan ing sangisore tembok pajuran saben rontong lemah asline dukiran mau diwenehi sepatu lerese, kang saben jeru disuntung ing panggone liya yen panjur ora ana sing weruh. Lah iki sampeyan meneng wae Pak Tuwa, cetuke makas semis enteng, mengko sampeyan dlajak meh metu pisan, ing sampeyan aja ganti sapa-sapa. Nek sampeyan ngoceh meneh dajar nganti modar ning saurunge iku sampeyan mesti dipaten luwih dhisik. Awake Askinov gemeter saking olehe nahan napsune. Rikala ngawasake mung sahune mau celatune. Kanggoku ora ana paedahe meneh saumpama aku minggata. Ora ana gunane saumpama kowe dhewe mateni aku. Karo dene suwe banget mateni aku dene ninggale apa ora ana. Kabeh iku gumantung karo Sing Maha Kuwasa. Cekap semanten matur suwun sampun mirsani.